Kemayu gitu. So aku mau piye? Ini ki apa? Mengonten wis kok aja. Apa? Wes. Piye? Tapi aku tangi turu. Terus Gak piye-piye. kuring tulisannya piye? Terlalu akeh kayak. Kakean. Tapi kan Maksudnya- sing akeh aku. Enggak. Orang belum maksudnya- ngapal akeh. Memang maksudnya kayak apa nek ngarani sing kalimat elek-eleke lho kayak kakek. Gak apa-apa ancen. Ngomong senengane aku sing sosote welek kok. Ngenten. Kamera apa video to? Video. Aku pe nganu ngerekap seminggu nganggo ngene. Makan. Ya bangga apa? Jangan diabadikan laptop yang busuk ini. Aku nanas. Anu, Hamil loh. Iya. ngene iki sing gawe fitnah sapa? Aku dhewe. Wah. Ini adalah nanas kelut. Bedane nanas madu apa? Gak tau, iki nanas madu kelut. Oh. Enak ketimbang sing biasane, tapi iki rada suwe. Iki kan ketimbang sing kae Cut ya. ijo sik andek. Ya kan berarti golek nanas muda. Hamil. Hamil kan berune kan wis dekane. Lah mana belum selesai lambene lah. Video ki. Garap pelan. Ada bener ta sampai Anu, ngevlog. Oh, ngevlog. Vlog. Aku pengen gawe pokok seminggu sih aku nonton vlog dari siji. Kesel dah, aku langsung ngomong. Iya, Kayak gitu ya, orang-orang belum gini ya lagi. Belah tengah dan cocok. Kira aku gitu, cocok. Oh, terayo. Ya. Ada titik-titik di ujung doa keselamatan penutup malam. Ku isi dengan namamu, coba memaafkanmu selalu. Kalau ada salahku, akan ku juga. Weh. Oke, hari kepiro ya membuat vlog keseharianku seminggu rene. Pak aku benjino apa niki? Kayak iki saya kan lagi apa? Konten sing Stop spoken. spoken wi. Ketemu wong pamer. Halo. Aku yo dengan rutin konten yo, Tur. Ya, amin. Mosok konten wong terus yo. Amin. Sini tok terus tangan. Senin 6 April aku wis ngedit. Dan sing tak kelompok setiap hari ini. Iki enek 3 dino berarti 4 dino iki. Dan ini kurang 3 dino cuma sok wae wis sing next video engko bakal seminggu full. Tujuane video iki kanggo kenang-kenangan sok aku. Jadi setahun nek gak ngono kok 6 bulan ndelok ngene iki neh kaya anjay ndek biyen ngene ya ngono. Ono sok ngono tok sih. Dan wis ngono tok. Wis. Makasih sudah menonton.